Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ceritanya ini arep mendung peteng. Mendung peteng. Ceritanya arep apa ceritane? Ngeterno iki lho. Iki kanggo Miss Paramek bojone Pak Wit. Oh, ngeterno. Miss Paramek. Oh, laran. Hei. Hei. Ya, Bos. Jadi, ki Mbak Sita meh ngeterno. Ngeterno apa ki Miss Paramek alias Mbak Es Mbak bojone Es. Pak Wit. Mbak Wit, Bos. Ki apa ki? Oleh apa ki? Oh, jenenge Daster. Daster terus jalan. Terus mukena kanggo Mukena oh kanggo Ilma. Ya, ki mukenane ning telu Dek Nani. Heeh. Sing satu Sapira Dedika, sing satune Sela Aderio. Sing satu anake Pak Wit. Ono Bos. Jadi iki pakai dari Mbak Jogja. Mbak Jeje, ya Allah berkah barokah iso ngendumi daster iso ruwoto. Dan kapak ada Bos iki lho Bos. Jadi Mbak Sita meh ngetro kuwi. Buat terus dhewe to, aku ora melu to. Jadi sing urung Berarti sing urung diterno karek PT Semoyo sarung. Sarung Bos. Sarung PT Semoyo. Kuwi tok to? Karek kuwi tok. Oke. Rono karo Dingin. Rono. Oke, aku Rono. Tapi dalane rumso to, Pak. Lah ya, Bu. Dingin apa malek, Bro? Malek. Oh, Ya, malek. tak apa kayak ngeterno slogan. Iya. Bos. Nyileh mantara rezeki, mantara batet yang lewat ngisor, tak pengen gue mulai. Weteng banjir nah. Bar taran dodo. Ndang mendes petang. Oh, klik. Mendes petang, Bos. Mendes petang lagi Mbak Sita meh ngeterno lambine Mbak Es. Jadi pesanane Mbak Es kilo mendes petang, Bos. Mendes petang. Ini ki Bos suasanane, Bos. Kayak ngenanku mulai biar ki langsung ndelok barang hijau. Barang hijau pemandangan asoy. Ngono. Ya jadi aku meh nyepil kayu sing kena petir kemarin. Kayu ini kena petir, Bos. Ternyata kayu tenan. Dugaanku kayu soalnya aku pas posisi ngene ndi. Posisi ngene. Ngene karo Mbak Sita, Mbak Sita kene, aku kene. Nah, pas kuwi kondur langsung ya, langsung duwok. Nah, kayu langsung delok kingkeh ternyata sing disamper kayu. Untungnya gak enek wong ning ngisor, ngono Bos. Untungnya gak enek wong ning ngisor. Kalau posisi udan urung deres. Nah, oke Bos. Jadi iki Rio Dika wis kok kene aja. Panapa to? Golek watu lho, golek watu. Biasane iki nek enek bar petir wi watu giok wi enek ning andhek kono. Ah, watu giok. Wadek intene to. Giok. Watu giok wong Cina ta muni. Ya. Delok golek watu. Dari momoe nek bar enek petir awake dhewe kon golek andhek sekitar kono. Piye tak? Enek watu giok. Nek mbah-mbah kan jere lintang barang to. Kena kidul ya. Tenan we batu giok we. Nggih nyanyi to, menuku sarume oleh watu giok. Tenan, jale ning Cina ta we. Nyanyi kok. Wong urip nyanyi tak. Cuh, ison engko mah. Ya ini lho sal hujan gas. Tapi delok niki ya sing duwe tak omongi iki langsung diteras. Piye? Langsung diteras. Dari diteras wi apa? Kuwi glame langsung garing. Ata ini sisa peteri juga jadi. Jadi ngono. Omong. Anu, untunge kayu iki gak segar. Heeh. Oke, Bos. Oh, delok e. Ya. Kala-kala ringga kala. Soalnya nek susulan yo. Duh, iso ngono iki balik ning kono neh. Yo, oke. Kowe nggawan Durian lo urip ning kene. Yo, durian. durian apa lho? Iki durian lho, Cok. Wes ono kowe duwe durian bae. Iki lho. Iki to? Iya. Durian Bos. Durian kene di tandur ngamuk urip.
Ketok. Omong ngamuk. Makin iki ditandur apa ora? Per main di mal kok. Wirisin aku bos. Selalu hadir gitu. Itu sekarang itu dilihat Iku lho gede apa to? ngarep moto kuwi tak. Yo wis oleh lho tangane. Langsung garing ya tinggi. Sing dhuwur? Kota-kota. Be yo. Kok ngono wi? Sigar no. Sigar ka apa to sigar kabeh ka? Kalau susu-susu soalnya mendungnya peteng. Mendung kok ngono ki lho San. Gak mendukung. Ayo. Tapi kalau digrauti ngono. Ayo. Sesuk. Anceng oh. Kira sayo putih apa ketemu. Iki to. Gak mungkin kita kayak anu kok, tak kayak upo ning ngono kuwi. Soalnya bar apa? Bar der ya ambune iki sangete kok kabel. Kabel kok bong. Masa enak ambune? Ambu mendeng. Oh, gitu. Oh. Kau weteng kak kita. Oh alah. Iki kemarin goblok iki ya to. Iso nerak lah ngingeti kamera iso nerak. 3,5 to ana peteng. Ibas. Cah gitu. Iku tapi kok ndi ya iku remuk. Pring iku lho iki. Pring lho remuk. Iso ya. Pring remuk. Ya. Itu delok to kayu iki, cilik-cilik iki. Fikir. Iki kayu kan iki kan sandal-sandal kene kabeh. Nah, semende pakai iki lotok kabeh iki. Lah iya. Ya posisi aku pas masuk ngalor. Lah kuwi lho, Dewi. Iki kan digewa iki. Iki delok iki langsung garing. Iki langsung garing. Tapi sempangan dhuwur iki. Iya ki. Dol dhuwur kae. Godhong rancang-rancang ngono. Oh iku watune. Watu giyok kuwi. Larang kuwi. Jadi nek ning petere kon golek sekitar ki enek apa? Godhong kok bolong. Endi? Delok tak bolong-bolong kuwi. Godhong ya garing sakal to kae. Nah, antara bedol misal dulu. Wah. Bal. Cara langsung garing sing iso. Iki jarene kon goleki sekitar iki enek Batu giyok. ya batu dia apa watu apa ngono. Nek petere Watu hitam. Udah nyamber iki. omong. Ngomong ngamu lho. Lah desane iki kidul banter. Kita kira tak pas. Soalnya kayak ning daerah BBW aku mbiyen tau ngerti. Dok iki gerbang kontrol gak sedeng sikat berak. Jikar tengah. Remuk wis ra kena digawe. Remuk. Ini apa ya, Mas? Iki jenenge ngarani dek paji. Dek paji sekali gawe nyamber, iki langsung remuk. Orang mati ini gini. Ya geni ya. Nyawa, jadi ora dong. Tapi ya nek sing koyo geni, kadang nek setrum. Apa jadi seperti sak munggah ya. Tak munggah iki koyo digrauti anu to. Tak munggah koyo digrauti Macane. bajing gak dikit susah lho. Apa yang garing itu? Ya garing kok. Garing kae dhuwur kae. Ah garing kabeh. Coba sing di tak masuk anak kecil iki. Oh iki lho. Watune. Ada ono sak ki. Ki anu ki. Watu langka, Bos. Ya awake dhewe aja suwe-suwe, iki lho kayu lho remuk kabeh. Kayu remuk. Kayak sigar kok. Ya nek sing ning omah digo mulih karo Pak Po, digo mulih. Iki lho, nyamber ki lho ambane gedang. Garing lho Dia gedange. kopo blok. Ora dhewe fokus ning satu tujuan, misal peteri yo ngene iki. Wis awake dhewe suwe-suwe peteng. Anu kayak kawak. Iya to. Ya. Nang ngene iki. Dadak kowar apa iki. Wis awake dhewe rasa suwe-suwe nggur kita. Aja ngatane susulane ya. Susulan dene wong. Nyemleh aku wedi kok. Aja ris, sedadak. Wis awake dhewe. Oke, kudu ngomong ora oleh. Sekenyang. Dia.
Wah, kayu kaya ngene dadi terak. Loh ngamplok rai tenang iki kok. Jadi nyamber bak ya. Kowe ra yang ngira kowe tak kei aji-aji. Morat banget kalau lagi gorong-gorong. Iki yo. Iki yo. Nek pas udan yo, awake dhewe nggawe rosokan sing melek, tak musik ngene. Tumano bak. Ora iso ngambil akeh ya ora. Delok sing anu, dadi mulai. Ayo dhewe yang mulai. Wis iso mulai. Ora apa-apa. Wes. Nanti aku iso mulai. Oh, iki lho, sampe garing lho kayune. Lah iki lho paling. Sempal iki mosok. Kudu lagi. Oh nek go biong. Lah ndi tau jenenge digo mulai jenenge mabut. Alah, Tapi gelem makan. Icip ora nek dibilane apa. Alah ya wis kobrol. ya. Kobrol. Ya jual kupret. Kadang pernah ya. Kobrol kayakmu. Utuh. Tapi jenenge remuk. Kowe apa? Keset. Timun. Loh. Mungkin iki penake to. Sile dasar musik tak keh, wis ramban ya, Jan. Sekian dasar belah. Kayak sama timun ya loh. Berarti dasar musik tak Pak nasi tak mana no? Lah wis kobong lho, jangan pada kayu teles lho. Langsung garing. Garing ya? Foto kae lho. Hah? Dia jadi pek ah. Iya ban penting. Tapi tak mati lah berarti. Ya wis tuwa yo. Itu nom-nom nah toh. Tadi neh. Apa toh? Reco ramban. Gimana ramban? Diramban apa to? Ya kae toh kok apa toh? Alah kowe. Loh, iki lho kadoi. Iki ngono arti terancam. Enggak oh ya malah tak. Iki. Oh, alah. Dikair nggak ada pacare Jon. Jon. Cok. Iki lho. Cokok to. Iki tanggon aku kok iki. Oh ada kompro. Apa Mbak? Ya ampun, nanti terancam. Dari gini gimana? Ra iso. Ayo, balik ayo. Hei. Kayak kirim lah. Jangan ini bas, mangkene iki bas. Nek ngojekno yuk nggo motor. Inggih. Aku nyepel kayu sing dingi disamber petir. Kayak apa kayune ternyata si aman. Sing kan aku kae. Terus tadi. Apa kan iki kan? Kena ta wengi sambil beda kayak anu nek Jatireso kae sambil. Kenapa? Jadi ngono, konten Instagram kene. Oke, sekian dan terima kasih. Oke. Di video berikutnya tetap asoy. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh.